setelur. Yo. Yo. Sebentar balik. Kulatakan sugeng rawuh. Kagem jawara sora tiban saking campur sakti jajar Solopuro. Ugi saking satrio samudro sumbragup dan juga dari Wisanggeni dari kota Sumberingin gitar Gisih Kulon. Yo.
Prabowo. Yo, Kaligo Biro Laras dan juga panggung video syuting dari YouTuber kita Putra Jiga Birawa. Ojo lali di like, di komen, karo di subscribe. Yo, Kang Odin. Laku jelantrane piye? Umpat-umpat sodolan lagi Aisyah Mandiman yang ngecalin piye? Yo, ketompok kandi asto kekali. Sing jenenge tanda. Ojo lino, ojo gap. Yo, roto tengah, mesane pambing. Yo, wis. Oh, yo. Digae yo iki bau iki geger ngarep jeneng yo yo he yo manut apa bose yo wais sing di oh salaman yo kabeh dulur.